Peh. Jan, gak umum. Sampe gak ngerti tadi. Nyapo, Peh? Tadi sakit. Loro iki opo iki kere ngono kok ya. Peh, Jan. Kok ya loro apa? Salah dolan ae. Kecek kene malah. Ora ngerti apa piye? Preman habis. Iya. Kok jajan apa piye lak ngono ya? Kok iya lali. Aku dinane dikeki jajan, Bu. Karo Mbak Anissa ndek kabupaten. Lah iki lah tak dudoki. Iki lah. Jajane janyo. Panganan enak apa gak? Piye rasane? Ndang. Jan, wah. Lah yo. Terima kasih ya. Heeh, ndang panganan le, cepet le. Enak apa ora? Peh, gak umum. Rasakno sih, enak apa ora? Kok menggur bengang. Rasakno sih lah. Demek awake kok malah dijeglokne kaya ngono. Ndang panganan. Enak. Tenan apa ora? Ya wis kon tuku langsung ning keranjang kuning kowe ya. Ya. Weh. Jan, jas jus ya, jas jus. Aja lali langsung cek keranjang kuning kowe. Peh, Jan, mosok bocah gerang-gering engkrik-engkrikan ngono kok ya. Ya ngono rumah samu ora. Apa iki lah? Preman habis sik piye to? Bocah iki ya teko cilik sik. Kowe biyen malah nemen teko adik bola-bali opnamo. Bola-bali loro. Nyapo ikhlas ora jane? Kaya lah ngono lho karo adik sing bener dulur mek siji.